siang punika kalebetaken presiden putus tunggal kali 3 sekawan gangsal cacahipun. Ingkang nderekaken kula sakonco saking Mahadewa Campur Sari. Sedaya kemawon menika nderekaken salam tinar buga. Salam rahayu, salam all artise sinar kanca-kanca Mahadewa Campur Sari semoga. Para tamu siaga magito kita taso. Mbak Yurin, Mbak Yayan, Mbak Dita, Mbak Sasauki, Mbak Devita, nderekaken salam tinar buga, salam rahayu, salam all artise sedherek kanca-kanca Mahadewa Campur Sari semoga. Mahadewa Campur Sari Gangster Audio.
Bareng Raine gak samar aku, Mbak. Mahadeva. Jika ada gangster profesional audio, terima kasih. Mustika profesional video shooting matur sebagasu. Pujian yang saya kita terkenal spesial buat panjenengan semuanya. Buat ada yang mau dihitan ya dek ya. Kita siapa ya? Adiknya lu. Kurwakan lingkunganku, netra terus hantulu. Nadian datang kataku, nanging wastu makin kalbu. Berpacar pintu, selangkah binapa. Sepisan hanjaman kang asto, koyo-koyo wasanto swarga. Iya iki tresno, tresno kang sayata. Temah agawe kunjono opo lungi gedhe mangayon hayon dosa mustikane asmara son kayonyon
Tresno kang sayata Kita ojing-ojingen Oji mas, tak ngene mas. Mahadewa campur sarine bakul sapi ya. Masuk iki lho mas. Campur sarine sama bakul sapi sukir. Ya Allah jogetku piye mas? Sasi semua perjiat lho. Wis tak coba lakoni nadyan aku tak sangka kowe ngibas tresnaku gandeng karo wong liya tak akoni aku iki wong wadon tanpa bondo nanging nyentak bakal manis aku kaya dewi senja apa penak sunset nanging wedi yen dosa apa penak tak cocok nanging wedi penjara nanging yen sarengke wae saya sesek ning dodo bunuh diri nganggo tali nanging wedi lara apa penak kan wae uga ngilingi desa. Just bareng sepeda tinggi ora kelingan kok utane arep sepan wujud tresno wujud
Ini bejamu Mbak Dewi. Hah? Bejam. Kok bejame? Bejane wong akeh. Yogya nira kang para Jan Mbak Ririn menika kula ngumpuli ket kula umur 13 tahun ngantos sak menika kula pun 39 40 Alhamdulillah. anjek kae sekan menika. Kira ngejak kok mangkin ngejak aku ae. Lamun sira bisa samihan ing uni cari Aku angger roh brengkile melu grambiangi seneng ora karo-karuan. Wah, brengkile lagi iso ning nong niki seneng ora karo-karuan. Wah, sok kala mongso dene latihane grambiang son-son melu grambiang kabeh. Ranapatesu wandana
gunung kaya purune kang ten tepi nuhuni terahu Aji, dipun dawake napa Mbak Yuririn kangge panglipur para tamu sampun sami ramu. kalulut Kang Mas. Wah, monggo kalulut sinarane kanca-kanca Maha Dewa Campur Sari Biboten Gangster Audio. Jane kurang bagus pasuryane nanging malah gawe lila secawa priya dile saya nanggai Iki lho Mbak jenengan di foto lho Mbak karo Mbak. Lah kok karo lampah lho Mbak. Apa jenengan tiken joget ngene ding ding sekeding sekeding ding sekeding padu ding ngono. Joget iku. Masa aku sik pantes ngono Mas. Apik ae. Nek aku ya bleding ngono to. Ora bleding dhewe-dhewe malah. Nek bojoku blending kan ngono. Blending kakean ngombe ora Oh blending. iya iya. Saiki kok ganteng gak udah jagung to Gus? Asline kayak pengen aku ireng ngono ya. Iya. Andane aku cok balanan bakon Lah aku ngerti gaweanmu saiki. Apa? Acak tikus mesti. Sumpah jagung 15 kilo ngombe mulai mekerong sakit. Maksudnya? Patang 15 bibit ta. Oh ngono. Disyukuri ya Mas. Alhamdulillah wong apa diundohe ora ning kono tok ning kene yo ngundoh. Iya, engko nek kabeh mbok unduh liyane gak umang. Aku yo ngono yo asline yo getun anggan ono liyane. Lho jengene wong urip ki nandur pari kadang-kadang tukule suket teki. Nah iku bener. Lah iya to? Jagung kok gak suket teki tukule. Lah apa? Nandur jagung tukule es tungtung. Iya. Bener Mas. Arek jiang yo jagung to. Tapi yo gak apa-apa, sing penting jenengan sehat. Sehat alhamdulillah. Menika pangestu ki bekan kalian panjenenganipun Mbak Riri. Amin. Tunggu dinonga nggih Mas. Nggih. Nggih, sugeng rawuh, Bapak keamanan monggo pinarak. Aji monggo. Langsung nanti belok kiri ya, Pak. Nggih langsung belok iki menika prasmanan Bapakan. Nggih, mengko nek jalan lurus saya mlah tekan warung kopi bayar. Nek mriki belok kiri mboten, Pak. Jenengan lurus terusan pakai karang tengah bingung malahan.
Sedherek koso-koso Mahadewa Campursari ugi wonten yang teraudi. Ugi wonten Siono profesional video syuting kira matur sebagai seluruh. Ah, oh, oh. Luar biasa. Sone kok pinomen to, Mas? Wah, menika gangster aja dipun darno. Jane aku kok pinek lho, Mas. Kanggo sone iki wis dadi gak ki. Gak tau. Gangster menika kategori sone cah nom deh. Oh, berarti aku gak kanggo ya aku tuwek, Mas. Kan. Lho jenengan maksudnya kangguran niku mboten jenengan ngoten mboten. Oh, Mas kanggo. Nek ngrasakno sone gangster jenengan kan yuswa sekitar 40 lebih. Lah melu gangster dadi 13 tahun koyo salsa. Luar biasa. Ngene aku tuwek lah isih ketok ayu ya, Mas. Jadi alhamdulillah makane pajak-pajak kudu gowo ae. Iya, Mas, go weden krai kok lambemu iki lho. Nggih, saking mriko ketinggal, Pak De. Ketinggal nggih. Ayu nggih. Tenan bos iki seneng iki ya. Iya. Nek sak mamane kan nggo aku ya Allah penyanyi kok ireng gamrang gede bapak ngono ya. Ayu nggih. Ayu. Lah panggungnya tuh ngene karo penonton nek Mas. Kulino ya-yaan awak dhewe awak dhewe. Mangke nek ngersake lelagon monggo nggih, Pak. Kersane jenengan mboten jenuh kula nggih mboten mikir ngoten. Nggih. Kok malah sing jenengan mikir kenapa to? Lah nyenengke wong liya kan gak ngerti senengane to, Mas. Lah senengane ngerti grambyak dak wis Oh ah. ngono ya wis. Apa wis dadi siji lagune apa seneng kene senengane apa buaten siji kabeh. Oh heh.
Setunggal tetembangan jangkep pawibawa saking panjenenganipun Mbak Ririn. Anjing, atur Setunggal nuwun. bungkus tunggal kula rumiyin kesanipun dereken lega. Sing kagum seniman sing putri Sandiwati konangan terus janji sabar sepodo kasusu sawae jembar jembar marine lamu-lamu Yo. syukur alhamdulillah ya no Iya, Mak. puji syukur ngaso dalem Allah subhanahu wa ta'ala Iku kancane jenenge. aja ilas diluk dere Oh yo. kok kawasane ya beda lho Lah, tapi kan ciri khasnya kono. Ngono kok MC yo mbok duwe gawan dhewe ngono. aku duwe ku sing kreatif ngono lho. aku tak golekno sing apik pokoke Mahadewa wani Mah- tampil ya Iku wae kono, Mas. Yo ngene kancaku. Kancane. lah enggak suara suleng kumandang suara ngetan Bali ngidul apa satyane ora pupul mono ning Jokono Andek rene ne lho Mas, panggung ambene ngene kok sampean ning ngono. aku ning kene ku sing tak nak karo Mbak Ririn pun apal, kalian jenengan pun apal, Mbak Bunda Yayan pun apal. Heeh. Si apa penyanyi cilik sing mangan terus nang sekolah gak keduman MBG piye ya? Kok mangan terus ning kene Mas, gumun nang masa rasane. pertumbuhan, Mas. Lah nggih mangke pas aku teko munggah mang wis mbek beda dipanggang. Bareng kene ape munggah ape nyanyi kok mangan. Ante cah semono iki agak semego, Mas. Masa Ya. pertumbuhan namanya ada. Ndak gak apa-apa Ayo. ndak tuh. Oh gak Gak ora. apa-apa. Gak Heeh. apa-apa ndek terus seneng ae mbok emang radang ya anaknya. Nggih kakak penceng kok gak ngloro ya ndak. Mon dalam Semego lah ya semego. kemencur naik gitu. Ngene iki. Wah. Kono semego kene kemerondo. Aja mbok omongno ning kene. Duh keceplosan Oh, gak ya apik. ampun. Mangti paling karek lali aku ya. Surate rong metu wong mbok omong. Sepurane lek sukir, sepurane mangti wekas karo Mbah Wong. Pokoke penyanyi sing rondo takon muleh muni ngono. Iki di bojo. Aku rong rondo surate rong metu. Iya, lagi masa idah terae kok. Rong metu surate sing masa ida sing. Lagi masa idah. Yo, aja kon mulai lho, Pak. Gak. Nek dereng kok dereng sapa. Dereng sah. Kadung bayar nanti minggu kreditan rantang ora bayaran nyoro iki. Lah yo ngene iki ra ono sing menafkahi Mas ki aja merusak rezekiku ya. Iya iya. Kang syuting sedia kok ya. Kepati Malam minggu kuno gade senggang rejo. Eya eyo. Eya eyo. Sing sayo sing rukun suwon. Mampir mas, monggo mampir, mampir, apa sida apa ora mampir. Yo.
So. Iku bagian apa? Iso kerojongan tanah sing ngene kerojongan lho. Niki mangke siang menika saniki kan campur sari. Campur sari nanti malam apa? Mangke dalu menika grup Adroh Al Mukibin. Nah. Tenan ora Mas? Nggih nika pun ready. Nggih sabar Mas yo ngenteni kula. Nggih, nggih sabar. Kok sanggupi padha mergawene santai ya. Ora kudu kuwi. Kayak iki Al Mukibin Jatirogo tadi to? Kok pelatih SSKB. Nggih Jatirogo. Tuban. Oh jadi ketuban. Ketuban apa? Ketuban kan ono Mas cedek cepu. Kedung Tuban cowok. Lah ya singkatane ketuban Mas. Kedung Tuban, ketuban. Singkatane kuwi ya. Kok lak tekan rahim barang jadi Mas. Tekan di mau. Tekan kedung Tuban. Senani ngilangno otake kancane. Pinasa Suara sule kumandang suara bal-balan kaos biru ugal-ugalan ojo ditiru mesano bapak ibu siang ratri ambil ijo becane sing duwe bojo nanging ojo menika senggaan pasemon minangka dedonga kagem Syirat Maja Pinanganten Saripin. Tegane kambil ijo bejane sing duwe bojo ning nak iso aja nganti loro perkara perjodohan menika saking panjenenganipun Mas Agung sama Mbak Dotul menika linambaran berkah saking wong tuwa kekali mugi-mugi sakinah mawaddah warahmah langgeng fidunya wal akhirah ketemu jodoh ning donya ya ketemu ning akhirat besok. Anjing Mas, lah mergo kuwi Mas. Alasanku mau untuk surat anyar yo guru-guru kuwi mau. Perkara apa? Tegane kambil ijo, bejane sing di bojo. Nanging aja loro to. Ya. Aku mengsukseskan Allah program kuwi. Cakep kok kecantol belang lebah. Asline ra perkara iku. Nang apa? Mobilem digadekno bojom ra bali ya. Aku sero, bojom kok nyaur mohe, terus tinggal minggat aku roh. Lagi streaming. Sorry ya, guys. Ora apa-apa Mas, iku sedekah karo sing membutuhkan. Ora, sedekah apa, trek kepepet dinane kok. Aku Iku sedekah Mas, ora apa-apa. Jodoh pati rezeki iki kersane Gusti. Kuncine siji. Apa? Eko cakil lunas tak kandhani. Sing penting iku. Lunas kabeh alhamdulillah Mas. Iya. Ora lunas berarti gawe ora tampa buan malah nyarutang malah mateni wong. Aku wis tak lakoni di pacar saksi Mas. Iya, matur suwun. Ayo. Salah. Wis, rasane nyarutang. Hamba Pipalatin kacang di ocek ijo ngeso mepet rasane ngati Mas yo mas yo ben janji kopen ajaran pamrih supaya kajen sajae Nanas
atas diwadahi jelas iwas lagu iwas ora malas yo malas kemes cari ojo jati ya nes ojo jati Mangkene ati rasane ati Solo Solo Gremet katon selamat grayah-grayah watone kecadah. Iya, biar lambat asal telat ngono ya. Ya, iku semboyane Dita. Weceran senengane. Itu ngarep iki melu grup anyar kok gasi ndak dijak terus tapi saya. Kesan pertama ya gitu sing apik Mas. Angger kira-kira jajal Pak Las iki angger kadung ngecek nganti jodeken takoki lho grine lho jenengan. Nggih ta ya. Enggak tak tekane dhewe. Ngono kok angger telat mesti aku gak melok lah tibel Dita mah ndak Dita apa kowe Pak aku jenengan. Senene kok aku terus. Oh dadi bantang-bantangan awakmu ya Mas ya. Dita tekan dicek sing kero sapa aku. Agak tutukna Mbak. Monggo pe wajib
Mahadewa. Mahadewa campur sari so. Iya so. Alayo. Yes, terlalu. Pak polisi, owe, Pak polisi. Was merah Indo Sumirata Ewetan Speed umpamane tepak ngono iki kecepatane 140. Berarti kayak ning tol ngono ya Mas ya, jalan bebas hambatan tadi iso buanter. Tolak gede nah iki. Tol lek gedene cilik apa Mas? Ya tol padhae. Ya kan saukuran nek tol ora enek tol cilik to ya. Nek gede tol, nek cilik berarti lorong maksudnya ngono lho Mas. Gang. Gang ya. Menika panjenenganipun Mbah sinten nggih Mbah? Pak Cep. Pak Cep, Mbah. Mampir Pak Cep. Pak Cep Nggih. monggo mriki njajal ngrasake gonge kula sak kanca Mahadewa. Hati-hati di jalan Pak Cep sehat-sehat. Oh Pak Cep nggih enjing nggih ayan tem mriki. Oh nggih. Oh. Niki pun shift kedua beda tugas Shift Mas. kedua, Mbah. Nggih. Pak Cep mau enjing ayan tem mriki tapi Oh, gitu? kula rong roh suarane semuleh. Ya ora kepengin ketemu awakmu trae kok. Nggih. Monggo pe Aso. Aso. panji So wis aso. Ayo. support makmur murah saja pangan wakasarane So. Jan sekeca menika wis meh raina saking panjenenganipun Bunda Yayan. Nggih, Mas. Sasa Nabila so tunjukkan pesonamu bola.
Ingin melepas rindu saya. Saben mana sayang awakmu berarti orang sendirian jangan susahku. Zaman susahmu
Bas. Yes. Dali duli dali tulo. Eso. Ning omah wis ora krasan. Keluyuran golek sing tak sayang. Obat. Pikirku monting seret tak sawang tambah manis Ibu bunga yen aku yen si podangan dutut ati kepranan atiku sansaya tasranani sunafika kutune mendo Mahadila Nyampur Sari Kejebaran Gangster Profesional Audio. Terima kasih Le, tukang shopping jenenge apa? Kok malah guyu? Mustika Mustika Vision Takoki Yo aku Sriono ngono lho. Jenmo kang goncatan jiwa Yo aku yen lewat aku kelingan anu ku bekae biyen tangguh reren ing jagat kabak tulisan warna abang tanda isek sayang jenenge kubet asmara biyen kae tak ngadu tresno tanpa batal tanpa lancang abadi ketaman asmara Kubung kae nyimpan pati wiwit biyen Wiwit
yen tumakosa kubo kae kebat cerita layar deyo banyak lagi nganti kakran lino Sajroning ati datang luntur sayang merati aku kowe jadi gawan marga leren ning kubur asmara atonen nonan monen so eso kawitane maca bismillah buka sate alhamdulillah iku sampe wong ali ibadah besok mati kusno kita walang kakek walang kadem walang kadem mencon ning pari walang kadem mencon ning pari yenis awan-awan aja meneh kates tuku serapi wadahi kardus dadi prawan aja kenes rapayu rapi disusul waduh Dari mana datangnya lintang dari sawah turun ke kali. Dari mana datangnya cinta dari mana turun ke hati. Pasriono sing duwe gawe Masa mas? sing duwe gawe Bapak Sriono sing duwe gawe Bapak Sriono Bapak Sriono sing duwe gawe lali parian aku Kaya ngene rasane tempe iwak oreng dibumbu rawon. Kaya ngene rasane wong ra duwe kaya wayang digawe lakon. awak iki lak ana hiburan rela campur sari acarane menika pernikahan warga Bapak Sriono Sengger Kuwarasan Ijo-ijo jati undui lawang apik ora kurang duwe bojo aja dirusui wong sing makan ora Bapak Sriono sing duwe gawe Bapak sing duwe gawe Bapak Sriono Bapak Sriono sing duwe gawe Bapak Sriono Lah iku kok ngantek baru cakepan ngono terus. kakenten parian apa pada iki takut jange anakku Palamijan jenggleng monggo lho mriki nderaken minggan jenggleng Gak apa-apa. Monggo. Hubungi kadro.
Aku golekno sepelan karo iki. Iya. Aku golekno sepelan karo iki sepel ora apa. Kaget aku. Kenapa? Tukang kendang gebute ngono. Bubut. Menawa ndak karo Mak Jet. Alah paling gak patek kanggo iku. Kendangnya maksudnya. Selak suruh oh iya. Gak untuk kata-kata berarti ya. Gak usah. Memaja hamang karo Malah karo hamang karo karo jano Iki kok tekan omah awake dhewe dadi begajelen, Mas. Ngono lho, Mas. Nanti iki dadi cara mono iki metu sisan ngono. Nek metu sisan nek ora sisan ngono lho. Masuk ngono. Ngono, Mas. Begajelen niku apa tak pikirin. Begajelen niku apa aku? Wah bosok ini. Nanti- Bosok ini ku angil-angil lho. Separuh-separuh ngono lho, Mas. Obat. Antara urip karo ora ngono. Ya Mas, nek mentah ora, mateng ora jenenge begajelen, Mas. Kok Mas kok kowe? Oh gak. Oh. Gak entuk omong. Oh iya, magak. Iya. Kembang ya, Mas. Gak itu omong. Iya. kembang Tanggapan capopo. Ini tanggapan capopo. Lesu. Lah lesu garap wong e. Lha dia garap ora kena tak garap. Lek aja ngono, nak jengleng masuk ke tumen jengleng ada kok nabuhi kok anamti gondol gendruwo ngene. Oh, cepet sisan gak apa-apa, pulo-pulo. Ayo. Pacitan kok pringgilan ndek enek kuwi. Aduh. Nek wong wedok ana aku ngene-ngene aman yo. Bocah jadi anak sing nyomplak-nyamplok ngono ki. Kan ngene-ngene to, Ndek. Ya Allah Gusti. Sumpah, Pak aku dikaploki wong to ngono ki. Barang ngene ngene kaya kelotakan kok latu-latu bertempur. Dong pengen to. Lu kotak-kotak. Oh, kotak-kotak. Iki 50 lho Pak, aku sampai menggah-menggah. Yo. Kok dari legane Pak Lami Iya sih, awake dhewe kan menghibur. Iso ditampa alhamdulillah. Nah ora. Berarti nek maringi bebono berarti memperhatikan. Berarti senang Terima mereka. kasih ya Bapak. Iya, mudah-mudahan rezekinya banyak. Panen apa Bapak? Tikus. Lah nang dinggon iki anggere aku takok panen apa tikus iki? Ada tinggal. Ngono ya? Jo. Aku Jadi alhamdulillah panen duit ya Mas. Ya alhamdulillah. Iya, sombong iki. Iya, kira alhamdulillah panen duit ning Nek ngene iki bocah ngene iki mae mesti lah raup nganggo aqua. Heeh, iji. Teni kowe nek suruh Allah. Hah? Lah nyublek mbah yo mbah ora. Jemene kok kanca-kanca. Kadang malah watuk nggo air iku.
Jamane kok kanca-kanca iki panjak. Iki lho ndek nane ape kadung gone gangster suro niki. Kadung. Tak ganduli aja dol kowe man Iya, ayo. isin ngono ya. Sebrak sik sapa? Oh iya. Ayo terus kene. Jam 5 lho rene kae. Nimbal Engko nek kuwi. capek gunung ngadeg bareng ngono. Ya coba. Lho aku gak bos, maaf ya bos. Iya. Aja setengah. Aku hanya menyampaikan aspirasi bos. Iya. Setengah pitu. Ya wis ayo. Oke. Panas. Oh, jebul ra nyoro-nyoro panas udan dadyo. Aja bedak aku. STOP. Kowe pudine tak antemin kowe. Ape tantem kursi kowe. Lah kowe mau aduh aku aduh pegel kowe. Lah kene tumur kok ketoprak pelayon kok indene be. Murah ketoprak ndere omong lakon-lakone opo gak. Kan kon mau sedih lu sing penting seru. Loh, Pak. Kula dereng rampung jenengan kondo sik. Nggih, mau gugupe. Aku dhisik ape nyalon dadi polwan asli aku lho. Untukku kakean gak ketombo aku. Untukku ra umum jumlahe dadi ra ketombo aku. Besok untune ngijol napa ngono lho iki. Arep tak untuk tak ijolno untuk bego. Songkra kok ndasem. Nek iso untuk graji. Nggo wedake. Astagfirullahaladzim. Lah pala mijar sore-sore gawe kita goro. Iya. Goro kita. Hanan bunan mana? Haling. Sapi ngono. Ya Allah tamune luar biasa. Ket enjing ngantos menika wah. Lebu metu. Lah kowe kae ambek aku ndek gawe undangan 4.000 sing metu loro ya. Lah kene pangger ape buat tanggapan terus. On jagong paling ono wong telu sing mengisi tok. Angger omong-omongan, ngono dak Nah, kita nambah. barengan sithik ya, Mas. Saya ketok ya. Ya, barengan sithik ae. Aling-aling. Kan dicepetno. Capek. Gunung. Aku lho cacar men dirampungi. Loh, Wah. karo kan cepat. Tukang kendang laknat tuluh kowe. Sithik ae jarene ngomong sithik ae. Mas teng kita ngene sedih lho. Langsung mbok bar wis bacok diasem tenan lho. 50.000 kiting kowe kok. Kalah. Badhe apa kowe? Es kadung dak bener ah. Bener iki yo jarene njaluke sithik apa dake. Njaluk sing piye sing dawu? Mas teh yo ora ketang sauteran deg-deg. Oh, sauteran, Mbak. Sauteran, Mbak. Yo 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 yo. Pak, niki tukang gedange sing brengsek kanjane. Roh nak nimbalem ning adu roh aku. Roh. Lah kok muter aku gak pengen lho dibari. Saya sauteran wadake. Wis wong bento. Nadyan lakon sarko Mon sigarane ayo bangun negarane ono ing sono. Eno mane banyu Aje. ku rokok sak pelat didum wong kabeh ndang buka jus sesok mari perkara iku mbok salah sitok sing nggawa mari perkara buka dum siji-siji
Nek sing nggawa aku darane aku sing pek dhewe. Ha iya padake. Tak kena kowe kiting kowe lah. Kiting. Dunganmu aku mbok kon kiting lah, Di. Padake. Ala wong wedok ora iso buka. Mari fitnah ngene iki. Ngene iki mau nek 10 sisan malah gak ya. Ora kena padake. Oh iya. Aowing. Oh. Saji seswarane osana wala. Oh yo. Oh. Jaman bejuang Kelingan anak lanang ana nganti romantis aromanis gulane pasir aromanis gula pasir sing manis tansah tak pikir aromanis gulane aren aromanis gula aren sing manis ora gelem lekok lete ala lekok lete campur sari lekok lete campur sari apik nggone bakul sapi aromanis gulane Jawa aromanis gula Jawa sing manis sing duwe sapa aromanis piye Mas aromanis gulane batu aromanis gula batu sing manis vita sayangku aromanis gulane pasir aromanis gula pasir sing manis ate sing
Dan Wes. Tukang kendang konek. ya, sampun. Pun. Sampun diusulke. Tukang kendang brengsek. Semangat. 17 semangat. Indah karo ilmu. Aku kumbang sidang sari. Sinaksen lintangi lungkung semono janji prasetyan ning ati tansah kumatil ning netra rinoso karoso rasane piye Tarik napas, simpan dalam perut. Tangan kembung no Mas. Kape muni apa? Cangkem. Heh, Eh, niki sampun nggih. kok iya. Emang jane baru-baru lho. Wah, aku sek seneng melu campur sarine bakal sapi ta. Mah aku. Sumpah aku nek kene ketok lucu ta. Aku kayak teletong rong truk. Aku sesuk golek-golekno bakalan cilik-cilik regane 8 jutaan ane ya. Ya tapi sikile Mas siji. Weh Pak Dasem ya. Lanang sego wedi lah pokoke sira 8 juta aku. Iya tapi gak ndek bokong. Rasa bayaran piye wong tesuk tak aku jaga bayar utang Yo. padahal. Nalika aku tak kowe aku tak Kowe. momok mong kowe ae. Arin versi Arin.
ya. Iya ta. Duhai senangnya pengantin baru, duduk bersanding bersendau kurang. Duhai senangnya pengantin baru, duduk bersanding bersendau kurang. Bagaikan raja dan permaisuri tersenyum simpul laksana bidadari. Duhai senangnya menjadi pengantin baru. Duhai senangnya pengantin baru, duduk bersanding bersenda gurau. Alus senangnya pengantin baru, duduk bersanding bersenda gurau. Bagaikan raja dan permaisuri tersenyum simpul bagaikan bidadari. Duhai senangnya menjadi pengantin baru. Agar Duhai senangnya menjadi pengantin baru. Duhai
dari keluarga besar Mahadewa Campursari dereken lengser saking Dampar ke Prabun bagaimana wonten kalapatan ing Kemang Lipur ke samudra ing pangsami ing wasana saking kula cekap kira kalami disultaken sumasalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh sampai jumpa terima kasih.